madya ratri lintang abyaring tawa sumunar nyuminari bawana surem sorote tan padang kutu-kutu alang atoga tidem permanem datanono ngalise omong kepireng swaraning waranggana kang manghanyut hanyuting jiwa sirigek ingkang lumampanahan gantiya kang winuwus boten nanyarasaken lampaira inggih menika Dewi Warasikandhi ingkang gugup gopo kikalan wujuding jamus kalimasada ingkang dipun dusta kaliyan sang Dewi Mustakaweni tunggal lakoning benten papan cariyosipun anyarasaken wonten ing kelurahan Klampis Ireng Kyai Lurah Semar Badranaya dipun adhep kaliyan ingkang Bagong sarta Besut dasar watak ing Semar samya tetembangan sak keluarga ing mriku lilanana pamit mulih Bagong upama tembang pamit mulih nak iya untuk sulih wong kang bisa ladeni slirane pancen abot jroning ati
eling langgam pamit mulih kowe eling piye nak. Eling piye nek melok jarang kepang dadi melet-melet guwong. Lho kon ya tau elok jarang kepang sih mo. Ya apa nak. Biyen cilikanku aku elok jarang kepang dadi mek melet-melet lela nono pamit mulih. Oh niku iso emo. Mboten napa-napa Makde wong sami mawon kesenian niku. Iya nak. Aku biyen banteng ya tau kok. Ngono ya, Mo. Ya leren sawetara to, Le. Iki wis wancine gara-gara, Nak. Iya, Mo. Nggih, Makde. Lajeng ya paring panglipur marang sing kepareng nenggani awake dhewe, Gong. Iya, Mo. Nanging sak gurunge maringi panglipur awak dhewe beng iki pentas ana ing PG ngempol kerep kene, Nak. Iya. Senajan udan titik ora dadi sabab, ora dadi boyo to, Le. Ayo memuja ning ngarsaning Gusti kang akarya jagat anggone PG ngempol kerep kene iki geling taun 2025 muga pinaringan bagas waras yaiku karyawane para petinggi-petinggi ana ing PG ngempol kerep kene muga tansah sukses PG ngempol kerep kene, Gong. Amin ya rabbal alamin. Nek masih pegawai uga kaya mangkunu karyawan-karyawati uga kaya mangkunu pinaringan bagas waras. Wong waras iku larang regane, Gong. Ngono ya, Mo. Iya, Gong. Masih gak duwe dhuwit nek waras iku nang ati seneng, Nak. Senajan dhuwit akeh nek wetenge kembung gak iso ngentut dah. Gak enak, Gong. Ngono ya, Mo ya. Luwe enak ya dhuwit akeh awak waras. Lah iku, Gong. Oh ngono, Mo. Ngoten nggih Makde ya nak. Mula bengi iki awake dhewe uga nyuwun pangapura to, Le. Akeh salahe awake dhewe anggone nggantung gong gelar kelir bengi iki. Ya wis Mo, ora usah kedawa-dawa. Waktune mundhak bengi, mundhak esuk nak. Iya. Iki uga ana kerawuhan sinden sing cantik, Mo. Sapa, Gong? Panjenengane Mbak Vindi. Mbak Vindi nak iya cantik banget ngono ya. Gak ngerti nek tibake iku tanggane awake dhewe nak. Tak kira iku biyen sekolah iku kakak kelasku tibake adik kelasku, Gong. Oh ngono. Iki disuwuni berkah nak kongkon nyanyi sak lagu ngono ae. Besok besok nek ana terep tenang mawon, tenang mawon. Ombok-ombok jaga tak tilap, Gong. Kon niku lambemu. Lambemu. Nggih. Jenengan anu Mbak Vindi? Peres. Napa peres ngoten ta? Si eme di sicek. Kok singer ngoten lho. Oh, nggih lho. Nek kok singer. Nggih, kula singer sebab singet. Nggih, sugeng injing Nggih, Mas sugeng Galang. injing, Nggih. Terus pundi? Niku sami sehat nggih? Alhamdulillah, nggih katuken. Alhamdulillah. Oh, nggih nggih Nggih, biasane ngeten iki butuh sing hangat-hangat. Nah. Oh, nggih. Nyuwun sewu kula potong riyen nggih. Nggih. Sekedap niki wonten pengumuman sepeda Mega Pro warna hitam nomor parkir 44 dikongkon njupuk. Lho iki apa sih kok dikongkon njupuk mari basa anu kok dikongkon njupuk iku. Disuruh mengambil di pos satpam. Oh ngono. Nggih, dalam hitungan ketiga tidak diambil dijadikan undian. Nggih, Bu. Nggih. Bubur. Nggih. Nggih niki wonten panyuwunan wilujeng dalu Mas Dalang Pak Rus mangke gara-gara menawi wonten wekdal nyuwun gending ilang ing gelang kalung mandhap rondo gantungan matur suwun. Pun mantuk ah. Napa? Pak Rus. Duka niki. Pun ah. Papa Rus. Mantuk. Oh, pun mantuk kudanan. Pundi? Oh, tasih wonten. Tasih enten. Nggih, duet kali, Mbak. Hindi niki. Lho, nek niki nyene pasangan duet kula Oh, biasane ngoten, teterep nggih. Ayah Rus niki. Ayo ya. Heeh. Ayo ya. Ayo ya. Gendong ya. Ya wis nangake ya.
Nggih, duet kali Mbak Hindi. Jeng Enjang Nggih, dalan. wilujeng enjing Pak Rus. Niku Monggo. gendinge napa sing duet tau napa? Lak wonten sing duet nggih. Wet. Nggih, duet. Monggo Mas Ilani Gelang Kalung. Nggih. Mandap ron. Gelang kalung mustika tuban lho. Ngawur niku. Nggih, monggo gelang kalung dados co. Karo. Oh, ilange gelang kalung. Kita kandhan. Monggo. Monggo Mas Abi. Hario Laras. Yo. Ayo, so. Ayo yo. Entekno, entekno. Ayo Ayaros. Aku mun tansah kelingan. Nalikane biyen urip senajan wis disasuni rasa kangen kaya ngene. Ora gampang gonku lali. Janjimu biyen mung tansah tak ugemi. Kelang-kelang dadi saksi. Rasane ilang ana ngendi. Kowe ora ketemu tinggal aku bakar ora dasare ono liyane Sinten si Ayaros? wis saka aku sing Tresno ati pangwitane Dondo donya kuwi kudu kurane gendut cah ayu jenengmu sapa Kula tak Ayaros. siramu pindho wara sembodra Mosok sih. lilan ono aku ngempis tresno aduh wong ayu apa muda lekano Nami kula mas mesti laras sampun dangun ditinggal wong lanang kula niki sirondo gantungan wong pisahan nanging dereng pegatan bojomu kuwi bojo ora tau
matur suwun. Pak Nggih. Nindi kalian Pak Rus. Nggih. Bagong, apa mo? Iki mumpung ana waktu sedidik nak. Aku kepingin nyuwun suwantene Mbak Rita kali Mbak Intan. Oh, Mbak Rita. Iya, Gong, iki saka tlatah Kutorejo kono nak. Garwane dalang, Gong. Ngono. Sedulurmu Mas Agus Kuprit nak. Yo ndalang, yo manjak, yo dodol kembang. Oh nggih. Nggih, Mbak. Nderekaken nggih. Yo mbanteng barangmu. Kabeh-kabeh diayahi, Gong. Yo gak apa-apa wong jenenge dolek nafkah. Wah, kon niku lampemu. Uga awake dhewe bengi iki di sengkuyung kelawan pepundenmu nak. Pepunden dalang. Panjenengane pepundenku Mas Agung Julianto saka Centong kono. Iya. Mangkane guyang-guyu nak tanggal 7 wayangan, Gong. Oh ngono. Iku wis foto nak foto. Iya. Lan diperkahi panjenengane Mas Waras. Iya, matur suwun. Monggo Mbak Intan kali Mbak Rita. Mboten nggih ngoten mawon. Nggih wong teles ngoten kok. Aku nek ngono sing ayu-ayu ngene kaya apa ngono lho, Kang. Ngono. Sing kudu tak urupno bojoku. Kayak napa Mas Dalan? Nggih. Kayak napa? Yok napa ngoten lho. Bare kula nyawang bojo kula niku aras-arasen ngoten. Kok ngoten sih? Ngoten ndak bareng. Iki di-streaming, Di-streaming lho ya. Wis tetep menisuk tetep tukaran. Kon niku anjene iya Kak. Guyon nak awak dhewe nek nang panggung iki ya guyon. Ya wis padha duwe garwa kabeh. Iya. Mangkane aku ndolek sinden niku sing wis ndek bojo ae nek ijen tambah ya apa ngono ta Mas. Kowe iki adikmu Nitai cek SMP. Iya adikku Nitai cek SMP pinter nak nyinden. Tapi sayang siji, Gong. Apa mo? Wis lanangan iku jarene mene iki arek. Lambe ngono. Ya gak apa-apa kanggo penyemangat. Wis kula dongakaken benjing enggak ada bojo dalang nggih. Nggih. Monggo. Napa? Mbak Rita. Napa? Sing aneh-aneh ngoten lho. Niku ngelangut saged nggih ngelangut. Langgam ngelangut. Mas Abi niku lak nggih anu. Nggih. Lho. Kok aja? Sing demeng lho nggih godhog-godhog. Nggih napa? Kula nggih godhog-godhog. Lila napa luntur ta napa? Tambah kangen. Oh, tombo kangen. Nggih. Lah kangen sapa jane? Tombo kangen jroning atiku niku ta. Sing niku lho Mas, sing Tembang Mas kangen. Gelang Alit. Oh, Omah siji. nggih. Siap. Monggo. Nggih. Mas Gelang. Monggo Mas Abi. Asik. Mario Laras. Mas sapa
gelang alit ali-ali sadulit kanggo tampa kangen iki prasa sadimpi durung pututani rasa kangen wis sori hari laras digoyang kembali Masih bersama Macan Kumbang. Sapa wis siramu Dek semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku mas mumpung saiki jaketan ketembengan karo aku dadi yo tombo kangenku eling nalika iku yo sepira sene waktu biyen ojo dhewe alangut terus eling kancane jaman semono yen telan rame ya perukon seneng atine mas gelang alit omah siji sandulit kanggo tampa kangen iki prasa sapi durung pututani rasa kangen wis bisa mari Jos. Niku wau judule napa, Mbak? tombo kangen Tombo kangen. Anjene suarane ya jan penak-penak karo koyok bojoku, Gong. Ngono. Bojoku iku temen suarane nek ngunek-ngunekno aku iku, Mbak, wis enak. Aman. Pisan kasnak iki, Mbak Jumia Tunjung Sari kali Mbak Nita. Badhe nembang menapa Borong Kersa. Jam 2:30 Gong. Lan iki di live streaming matur suwun kelawan Lewung Channel uga Padang Bulan TV. Iki wau wonten Gondo Carita panjenengane Pak Soleh. Mbok menawa ya wis kondur mo. Mbok menawa nak. Monggo badhe nembang menapa, Mbak? Tasik bingung. Oh, tasik bingung. Nembang bingung mawon wonten. Niku wae wonten panyuwunan nggih. Napa? Gubuk asmara. Nggih ketingale. Nggih, Nggih. nggih ngoten lho, Pak. Nggih, gubuk asmara. Monggo Pak Lek, biasanya sampean lak nyawer sih. Monggo. Ayo Lek. ya Mas dah. Kok mewek sih?
kidul wetan papan kutha Mangendralaya sumyak sumyuking wong lunga tapa ganjaran nyopinang yo ingkeng ganjaran nyopinang yo ingkeng Kong apa mo tak walik nak pateti situ engkas gong cik jam 3 nak ya situ engkas iki lakon ya karek didik mo njaluk jula-juli nak oh iya jula-juli lah sing nyuwanten panjenengane Ibu Musni jula-juli iki pesindene Dono Laras gong ngono guruku Ki Wardana nak iya mo iya monggo Bu Mus
nggih matur suwun. Bagong, apa mo? Layak nak prenjake gancer. Jagone kluruk lho ana salah sawijining satriya, Gong. Apa iki, Nak? Ya takoni. Kulo nyaring wong layang terus sing ati risang tanan jaya sutra kaleksanan mangku dhisik menapa leres menika kelurahan Klampis Ireng lan jengandika menika kiyaine Semar. Nggih, leres. Ampun basa kalian kula Raden, kula niki amung kawula alit. Senajan to kiyaine menika kawula alit yen kula mboten basa kula wedi kualat kiyaine. Mboten kualat. Mboten ngangge basa kalian kula. Ya iya yen kaya mangkono kiyaine Semar. Jenengan menika satriya saking pundi? Wonten satriya bagus sowan dhateng sodong kula Klampis Ireng menika, Den. Panjenengan menika sinten? Ya iya ngene ya kiyaine Semar. Ya aku Bambang Priyambada kiyaine Semar. Ndara kula Bambang Priyambada. Ya iya Kakang Semar, sejatine aku marak ana ngarsaning Kakang Semar. Ya kiyaine Semar arep awu-awu sudarmaku kiyaine. Jalaran wiwit cilik nganti tumekaning saiki aku durung ati pinanggih kelawan sudarmaku. Mula kepingin sungkem Bambang Priyambada kelawan kang ngukir jiwa ragaku kiyaine. Panjenengan menika putranipun sinten, Den? Sejatine aku iki putraning panengah Pandhawa Raden Taranggana ya Raden Arjuna patutan Betari Supraba. Nanging wiwit bayi aku den titipake ana ing pertapan Glagah Arum. Ing kuno aku digulawentah kelawan Dewi Endang Prihastuti lan Begawan Sidik Wacana kiyaine. Nggih, Kang. Apa mo? Kon kelingan anak. Lelakon daramu Janaka nalika Begawan Ciptawening, Gong. Oh iya mo Reyang Bagong eling mo. Banjur lajeng kersanipun panjenengan kadosa pundi? Ayo, kiyaine Semar, aku larap nono ing Kanjeng Rama Begawan Arjuna. Aku kepingin sungkem ana ing Begawan yaiku Kanjeng Rama Sang Arjuna, Kakang. Nggih, yen kados mekaten monggo kula larapaken Ndara, nanging panjenengan kedah mangertosi pepunden kula Pra Pandhawa ing dinten kalenggan samangke mboten wonten. Inggih menika dhateng negari Ngamarta nanging tumedhak wonten ing Saptaarga Kinen Hamangun Candhi. Ya yen kaya mangkono ayo tumedhak ana ing Saptaarga wae Kakang. Nggih, monggo kula dherekaken Ndara.
Sesembahan kula ing negari Dwarawati parawuh jengandika kula anti-anti kula antu-antu duh Kaka Prabu kawula nuwun inggih Yai Yai sami ajeng rantu anggenipun Kakang sowan dhateng Saptawarga mriki dos pundi Yai anggen jengandika amangun candhi wonten ing papan pesaripun para luhur sampun rampung menapa dereng Yai Aji nun sewu Kaka Prabu kedah kawuningan bilih ing dinten samangke anggen kula kaliyan para kadang-kadang kula pra Pandhawa hamangun candhi Saptawarga pendak-pendak kula bangun candhi kala wau jogrog kemawon mblasah tanpa sisah mila bingung ngraos sing mana kula duh Kaka Prabu nggih Kaka Prabu kadosa pundi enggal paring dawuh Kaka Prabu kaya ngapa Kresna kakangku candhi pendak-pendak ndak bangun kok robo ae enggal dawuh mangke rumiyin Yai sami aji kula wonten dawuh Kaka Prabu yen miturut ingkang raka anggen jengandika hamangun candhi pendak-pendak robo pendak-pendak jogrog kula nyuwun sewu badhe pitaken dumateng jengandika menapa panjenengan menika dhateng Saptawarga inggih mendika ambeta wujuding gaman ingkang dados agenipun para Pandhawa inggih pustaka Jamus Kalimasada Yai Aji mangke rumiyin duh Kaka Prabu sewu-sewu kalepatan kula jalaran kula menika ing dinten kalenggan samangke boten ngasta inggih menika pusaka ingkang agemipun para Pandhawa Kaka Prabu inggih menika Jamus Pustaka Kalimasada kula tilar dhateng gedhong pusaka negari Ngamarta Kaka Prabu kacarita mangkono dereng rampung anggenipun wawan sabda imbal wancana ing mriku lumajar merebah mengiwurik mayipun cincing-cincing jarik Dewi Sri Kandi ingkang maraksowan wonten ngarsaning Sang Prabu Kuntadewa biyo. Sobat ngaturaken kabar ketiwasan Gusti nuwun, ngaturaken kabar ketiwasan.
samya padha kandhek lunglungan samya mangklung mangku dhisik adiku di wara sikandi lumayu condong memis merebah mengiworek mamu dedrewesan kringetmu marak sowan ana ing sapwarga kene ana wigati apa adiku di wara sikandi patobat ngaturaken kabar ketiwasan duh sinuwun pepundhen kula bilih anggen kula jejagi inggih menika pustaka Jamus Kalimasada ing dinten kalenggan samangke dipun citra kalian Duratmaka duh sinuwun dipun citra kok bisa dicitra kaya ngapa patobat kala wau wonten salah sawijining Duratmaka ingkang membo-membo kados keponakan kula Gatotkaca ing mriku ngucap yen to dipun kengken kalian jengandika saperlu amboyongi inggih menika pusaka Jamus Kalimasada wonten ing ngarsa jengandika mila Jamus Kalimasada kala wau dipun paringaken lajeng kok kula sujana kalian keponakan kula Gatotkaca patobat banjur kula sipati jemparing babar wigar wujud wanita nyidra pusaka Jamus Kalimasada nyuwun sewu kula ingkang sowan sinuwun kula ingkang sowan satriya bagus kang marak ana ing ngarasaning ingsun sliramu iki sapa nuwun sewu kula menika Bambang Priyambada ngestoaken dawuh paduka sinuwun ana wigati apa Bambang Priyambada sliramu sowan ana ing ngarasaning ingsun kene kula menika badhe awu-awu Sudarma kula lho awu-awu Sudarma sapa kang dadi Sudarmamu Bambang Priyambada boten wonten lintunipun amung panengahing Pandhawa Raden Janaka sinuwun Janaka kang dadi Sudarmamu mangko dhisik aja akon-akon sliramu iki putraning sapa? Kula menika putranipun panengah Pandhawa Raden Janaka. Ya aku iki Raden Janaka. Duh Kanjeng Rama sembah kula mangko dhisik. Aja gumampang ngokang aku putraning Janaka. Yen pancen sliramu bener putraku. Sliramu kudu bisa yaiku memadangi kang pepetengang sinandang kelawan Pra Pandhawa. Jalaran Pra Pandhawa iki dina kelangan pusaka Jamus Kalimasada
yen to sliramu bisa manggihake pusaka Jamus Kalimasada bakal tak aku putraning Janaka ladalah nyun pamit yen kados mekaten badhe kula wadi wujuding Jamus Kalimasada. Janaka kula wonten dawuh Kaka Prabu. Apa sliramu arep selak lelakon iki yen nitik saka coreking pancen bener putramu Janaka? Nggih kula menika amung nodi yen pancen putranipun Janaka tartemtu bisa manggihaken pusaka Jamus Kalimasada Kaka Prabu. Oh ladal dadi kaya mangkono ya iya. Yen kaya mangkono tak awat-awatane ya iya. Anggenjengandika menika awu-awu Sudarma kalian Ndara kula Janaka menapa sampun dipunakeni menapa sampun dipuntampi. Oh ya ini Semar ngertenono iki dina gorong ditampa anggonku awu-awu Sudarma Kyai Semar pangandikaning Kanjeng Rama Janaka aku bakal diaku putra putraning Raden Janaka waton bisa mungkasi lakon ngilangi peweteng kang den sandang kelawan pepundhenku Pra Pandhawa kiyaine. Dalaran iki dina pusaka Jamus Kalimasada ilang saka negara Ngamarta. Mula yen aku bisa manggihake pusaka Jamus Kalimasada bakal diakoni anak. Mula bingung rasaku kiyaine. Arep ngupadyana ngendi wujuding yaiku pusaka Jamus Kalimasada kang den dusta kelawan Duratmaka kiyaine. Ndara kula. Lek inggih boten wonten ginanipun panjenengan menika dipun gulawentah kalian pendhita ingkang lantip, pandhita ingkang sekti yen panjenengan madosi Duratmaka kemawon boten saged sambat kados mekaten. Lek inggih panjenengan menika boten wonten ginanipun awit alit dipun gulawentah kalian pandhita. Iya, kacarita mengkono. Kados kapecut raosipun Bambang Priyambada kalian Kyai Lurah Semar. Dasar Bambang Priyambada menika awit alit dipun gulawentah kalian pandhita ingkang lantip, pandhita ingkang sekti mandraguna inggih menika Begawan Sidik Wacana wonten ing pratapan Glagah Arum. Ing mriku Bambang Priyambada ngeningaken rasa ciptanira padhang pertawangan wonten ing netraning Bambang Priyambada ingkang handusta wujuding pusaka Jamus Kalimasada menika putri saking negari Himantaka inggih Dewi Mustakaweni. Saknalika Bambang Priyambada kebat lakunira tumuju
amrepeki Dewi Mustakaweni kagyat Kyai Lurah Semar. Cara kula panjenengan menika badhe tindak pundi, Den? Katingal sumunaring mendung petang yen jinandra kadya resep nyandriya jagat enjang wis ketingal jang toya. Wonten salah sawijining satriya ingkang mlebet wonten ing kaputren panjenengan menika sinten lho Raden? Yen durung wanuh karo aku ya aku Bambang Priyambada. Ana wanita kang sulistya ing warni sliramu iki sapa? Kula menika Mustakaweni Raden. Dewi Mustakaweni. Muning nggih kasinggihan dawuh. Wiwit aku cilik nganti mekaning dewasa sak lumahing bumi kureping angkasa. Aku ora nate nyawang wanita kang ayune kaya sliramu. Duh Mustakaweni. Mustakaweni, ana wanita kok ayu banget kaya kedudut rasaku tuwuh rasa tresna Mustakaweni. Tobat nembe sepisan lho Raden, namung nembe sepisan. Panjenengan menika pinanggih kalian kula dadak ngucap kados mekaten lho Raden. Pancen kaya mangkono. Mustakaweni kaya kegilut rasaku. Siramu gelem tak pundhut garwa ya Mustakaweni. Bakal tak dadekake garwaku. Kacarita mangkono. Ing mriku angrungrum Sang Bambang Priyambada kaliyan Dewi Mustakaweni. Ing mriku saknalika tuwuh raos tresna Dewi Mustakaweni dhateng Bambang Priyambada tanpa daya sungkem wonten ngarsaning Bambang Priyambada. Raos tresna kula Raden, kula menika tresna kalih panjenengan Raden. Panjenengan latosi menapa ingkang dados tresna kula menika tresna kalian panjenengan lho Raden. Ora Mustakaweni, yen sliramu wis tresna aku ora sida tresna Mustakaweni. Tobat panjenengan menika badhe tindak pundi? Wong panjenengan guna-guna kalian kula kados mekaten kok malah badhe balik niku. Ngene ya Mustakaweni, bakal tak ledeni apa kang dadi rasa tresnamu. Nanging iki dina aku mbutuhake pusaka Jamus Kalimasada. Apa sliramu mangerteni? Tobat kula mangertosi pusaka Jamus Kalimasada. Yen kaya mangkono wehna pusaka Jamus Kalimasada kelawan aku, sliramu bakal tak mengku garwa Mustakaweni. Tobat inggih kula pendhetaken ing kados mekaten lho Raden.
Seliramu marakane ngaresaning sun kene. Kawula ninggih kula ngaturaken kabar ketiwasan bilih Dewi Mustakaweni menika dipun dusta kalian priya ingkang bagus ladaladiku Dewi Mustakaweni. Adikku sliramu sapa? Wani nusta adikku Dewi Mustakaweni. Yen durung tambuh karo aku ya aku Bambang Priyambada. Sliramu iki sapa? Wis ora usah kaken ucap, ora usah kaken takon iki dina balekno Mustakaweni ora gelem. Mbok balekno wah kelakon mati dinane iki. Ora usah kaken ucap. Priyambada ing mriku kados kadengser kalian Sang Prabu Bumiluka mendhet jemparing dipun sipataken dhateng Sang Prabu Bumiluka nemai jaja tembus ngantos walikat kenging jemparingipun Bambang Priyambada Sang Prabu Bumiluka saknalika sirna margalayu.
Rawuh, panjenengan menika sinten sinuwun? Ya aku Nalendra ing negara Dwarawati, Sang Prabu Sri Bathara Krisna ya dalanging Pandhawa. Kaya ngapa anggonmu? Yaiku nuruti apa kang dadi panyunaning Kanjeng Ramamu Janaka apa wis bisa manggake wujuding pusaka Jamus Kalimasada. Ngune inggih Wa Prabu, malah kula menika saged amboyongi inggih menika pusaka Jamus Kalimasada. Yen kaya mangkuna ya diaturake ana ing para pepundhenmu kinarya kekuwataning ambangun Candhi Sapta Arga. Bambang Priyambada muringgi ngestuaken dawuh paduka. Surya. Bagong. Apa mo? Ndaramu Bambang Priyambada kasil nak. Kasil yaiku balekake pusaka Jamus Kalimasada kang den dusta kelawan Dewi Mustakaweni, Gong. Oh iya lah terus ya apa mo? Iku Jamus Kalimasada kinarya kekuwataning para pepundhenmu Pandhawa ing dina kalunggan iki hambangun Candhi Saptaarga Dole. Oh kaya mangkono. Iya nak. Dadi yen ndaramu padha rukun iku dadine kaya mangkono, Gong. Rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah Dole. Oh dadi kaya mangkono iki wis rampung mo. Wis nak. Ndaramu iki mbangun iki mang ya wis karek sethithik Dole. Karek ndurane tok, Gong. Oh wis kate rampung. Iya Dole. Dadi ndaramu iki dina ndaramu Pandhawa lakon bangun Candhi Saptaarga, Gong. Wis rampung lakone nak. Wis rampung. Iya Dole. Nanging ayo dipujake ana ing ngarsaning Gusti kang akarya jagat anggone pabrik gula ngempul kerep angadani giling taun 2025 mugya tansah sukses tanpa barokah bisa kuncara anjayeng bawana PG ngempul kerep Dole. Amin. Lan awake dhewe uga nyuwun pangapura marang yaiku panitia penyelenggara kang yaiku ngongkon awake dhewe nggelar kelir ana ing kene, Gong. Oh iya dadi ya wis rampung. Iya nak. Lakone wis rampung, Gong. Iya mo. Jaya-jaya Wijayanti kalis ing sambikala nak. Sekali merdeka tetep merdeka tansah langgenga budaya Jawa ana ing Nuswantara lho, Le.